Selaku kangen. Jel, Angelina. Angelina. Jel, jel. Jel, oh iya, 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 iya. Kangen karo sliramu. Orang ada swita switi diwi. Tak sawang, sawang. Roto. Kok roto, tak? Fotonya masuk genjel ya orang. Fotomu neng dompetku. Jelaku kangen. Kangen karo sliramu. Tak elos-elos. Fotomu neng dompetku. Gatok ndak bingung kok. Ngene kok disawang we meteng kok ndak. Iya. Damu, Mas. Bersama suara hati. Sekar Menor Audio Sound dan juga Atta Movie Production. Ora bakalan aku ngelalake. Biar aku duwe pancen anake patukiran bakul bakso ono ning pinggir perabatan. Terminal mati yo ngawi gendolanku. Ora kenanganku. Orang-orang
Studio atau Movie Multimedia. Terminal mati yo.